Sangga pacam karena pacam ingkang manuring batinisun nyalindang atitiya wadikan dharmangkan kaluya satya margya ya. Jelas bungo dudu manusia sembarangan siraya lawan marga satwa kang ganas sengaja mengharapkan kematian isun ya tak imbangi kesaktian ira. Bismillahirrahmanirrahim. Iya kana budu wa iya kana stain. Allahu Akbar, Allahu Akbar, ya Akbar. Sudah kusidum aja bilit, sudah keduit sikil ora cakar-cakaran, aja bakot endas, sampai harapan potel endas. Baka wong perang apa bodoh apa pinter ya. Wis nyerah bae bungko ning sidung bapak nista maja utama sepisan pindo durung isun kadiran kang bakal nyumandangi sirah kembang melati kutubeng waya sore nyalira manunggaling rasa jati ing lengge iya. Bisik diimbangi isun bakal cilaka ya perlu tak imbangi kesaktianmu mana paribasa rokat jiwa begal perwana rebut urip sifati siapa kang paling unggul di antara kita wong loro inama amruhu ida aroda say'an al-mulalahu kun fayakun ya Pak. Anu nama melas kudunggan bagian musuga buayang gendong tepes ya dasar awak lagi apes ning gunung jati di kepung-kepung ning santri Sarip Hidayatullah tekang alas temiyang di kepung menengkar ketekun ya pada baik sudah ke santri Sarip Hidayat bila perlu tak sandak sampai tak setorakan ning gunung jati setor-setorakan kita nak utang bang apa sih ya perlu ijazah sinuhun sidum harap nyerah beli sih beli bakal sukiki wayesuk geger wong temiyang anak batang ning sepinggiring kali Cilelanang duduk batang kebo duduk batang macan tapi batang yang sidum
bakal tak sudak gembungnya sirah situ. Biadab keparat siraya disabar-sabari mudal amarah nafsu situ lamun iku kang dadi pikarep sirah. Bismillahirrahmanirrahim. Witana mancer pantren bulan saya dan sira geni dengan sira wujud angin-angin yang sira. Iya. Melumpruk kayak karung tanpa isi sirah. Ayo sambata kayak gerantang sirah. Arep tulung-tulung ning sapa. Sebab sirah kesabet dening pusaka isun selendang kayak kepupuh bayu. Ampun apa beli bungko. Ampun. Nger melas bakal wong Islam iku bakal duweni musuh nalika Kanjeng Nabi perang Badar, perang segala macam bakal musuhe wis njaluk ampun aja disakiti. Terserah panjenengan Bapak Sidung. Kokon anu Nger, kokon eling kokon dodok. Ya lamun pengen dilingaken ya tak ambung kelawan kula ya Bapak. Iya iya. Buset, aja bangor siraku. Pun ku ketua aku nunggu itu romantis siraku. Kau dipecat sirah. Tangi bungkok Bismillahirrahmanirrahim. La haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Allahu akbar, Allahu akbar. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina. Ilereng tetek kayak kembang ros ambune Sidung. Semeren ing Gunung Jati kumpulane para wali kang sejati kinasebut negeri pusar bumi kawentar keceluk ingginami Cirebon kuning wit suci kang dinabur Bismillah purwaning dingin ingsun titip tajuk lan
fakir miskin iku dewe saking Kanjeng Syekh Jati sumangga angken wujudaken rasa tinerusan lampaipun sing wicaksana niat tanah tumindak ati kang ikhlas tekad kang nyata dadia pangayoman raya Ampun Rama Sidum selaksa deduka sebu bebendu asrah pati bungkon jaluk urip bilih keluputan kesawonan bungko nyuwun di pangapura Bapak Sidum aja watir bungko sing teliti lan ngati-ati sing awas lampu lampane wong Islam selalu membuka pintu maaf bagi siapa baik kulu bani adama kotoin hor kotoina tawabu tiap-tiap anak putu Adam pasti pernah gawe salah sebagus-bagusane gawe salah jaluk maaf lan tobat sampai akan kesalahan kula Sidum Bapak marang Gusti Sinuhun Gunung Jati Kanjeng Syekh Sarip Hidayatullah bungko bakal Mas Udin sareng nok ikut kaya genok konde denok kang lurang ato mama pilai kedi bakal sirat pengen dari manusia kang ora nutugi amarah nafsu sira mudu dari manusia kang beriman al imanu ma'rifatum bil qalbi wa kulum bilisan wa amalun bil arhan iman ora sekedar diucapkan lewat lisan dianjinaken ning ati diamalaken ning anggota badan kelawan cara apa Bapak sira mudu manjing Islam secara kafah asal kula diakomorin marang Sidum Bapak aja maning ning kula ning Sarip Hidayatullah bakal diaku santrine ning sapama sunitip diri bagian manjing Islam sanggup Bapak Sidum rambutnya dipotong ya kapan kuno bontas dipotong atus junub sholat tobat durung mancing Islam durung nembe satu gel Islam setugel-tugelan kadang-kadang maghrib sembahyang subuh ya blekiyeng kadang-kadang ning sapa sunetik raga Kang Mayor Junti nyuat palang imprat mamaku Endi mamaku Junti nyuat
sebab umat Kanjeng Nabi sing ora sembayang ka manjing swarga. Cuman ya mancingnya bu mampir dingin, bu beli langsung mancing. Bagi ning emper bae gasaning sorga. Ya bu mampir dingin baka wong Islam umat Kanjeng Nabi salate ora istiqomah, ari mancing surga memancing surga. Cuman nyampu mampir dingin tak beli kuno sebab dudu penghuni surga. Bagening sorgane tukang basu piring gak bagin. Jadi siap mancing Islam. Siap Bapak Sidung. Ayo balik ning pesantren Temiang ya. Mangga Bapak Sidung. Mamaku karbol mimi kuting mimi anis Mas Dokter Ludi Kang Lurah Ato Mas Udin Kedi Cuman syarat jalukan Rama Guru. Gemuyu apa sih Bapak Guru? Jalukannya Rama Guru dituruti beli. Jaluk apa Bapak Guru wis pegel kita. Sira tak terima dari santri sun lawan catatan numpak mancan ujul. Aduh Bapak Guru. Ayo ger, tinggal ger. Aduh. Kilang kamaning gini. Jalukannya Bapak Ku karbol. Aduh. Wis pegel kongkon nunggang macan ujul. Sayang baik kalah gulete durung napak-napak kaca nih gelem lancing Bapak Guru mah. Aduh. Rama Guru Sidum Bapak Kiwarida sampun ketambuan antosan Rama Guru. Sinjang kirut sejati ning wangian Cacar gunung pinayungan Rame-rame suarane Lamat-lamat ting awang-awang kepirang sing ketepian Sempla-sempla lembene Sempla-sempla malembene Mamaku karbol mimiku wujud tinyuat kang ditembangi mimi anis panitia buyut selamat mimi anis kang ditembangi mamaku endi mimiku dongyong mamaku limbangan keding mamaku haji kasih mana keding mamaku kondom mimiku haji tur Ajil bawai keding Ajai denok bonde denok Serang mas kuding keding Nokipun sing lo sari berbes pemaji kasih man Mamaku pondok Alon-alon pelewatun Pake nalon asal kelakon Sirine di Jawa mati adat ketiga minggat Mamaku karbol jalaki gareng lamun as menonton tanggung dikuat penang jalukane nang jalukane Ajril buah melon madu keding Bapai gagam serang mas kubo saking tempel dewi sareng kang ulis kanom tempel minangkane mas kubo dewi Mamaku rasidi mamaku lembangan sarang basu direk keding bos udan mamaku endi mimiku dongyong
mamaku swende keding rumah tangga cemanena isteka itu lilana ibu jangan nepika keserayana hari jodoh tetep bagus tapi sopagus bang kau salah sati bebari bisa menggali sareng kang nura atas sinda putulanan sareng mas Edi Jeki keding mamaku Rasidi mamaku Limbangan Posudina keding mas guru alan sareng mas Teperludi sing kubu kidung tetap numimiti langgas ngedagan janji kembang ras kaya sisi cai nu jadi saksi Kibalir sampean ki arep selawase menen kene ki darep ngali-ngali konon ya wis bosen sebenere maki kabeh bocah badegan para warok kelawan kula ki Badung biasane wong liwat tinggal jam ning alas bakung takdir bisa dipungkir Kang Mayor Junti nyuat Kang Mayor Junti nyuat bala embrate keding barang sakiyen wis oli seminggu lak wong liwat-liwat yar mangan apa kita kini Kibalir Mader kita mulai yang mengkenen bakal beli garong ya nodong bakal beli nodong ya nyopet beralah kamu liwat ya sapi ini ki jadi kita mau pindah bega yuk aja ning kene Ajril buah melon madu ekding kang mirengaken mamaku Haji Kasiman mamaku pondok Kang Mayor Junti nyuwat jare sinden ngomong priwen ki sinden nembang wadung pari-paribasan ketuhung ning guri wis nyatane sabenere ayalan cita-cita mah isun ki belar dadi garong belar dadi begal pengen dadi pejabat cita-cita peng beli-beline isun ku dadi dokter kan peng cilik-cilik ya dadi guru cuman garis nasib sing titinan ngati-ati sing awas tindak lakone sing awas laku lampane
awale clepet-cleput ning milike wong sejen diutak-utak ning wong lamun kecandak diarak-arak ning wong mulane pilih dadi begal isun ki melas membungkanane dalam sira-siraan biasane rong dina telung dina wis ana mangsa liwat Nggih, nggih. yen wis seminggu Oh, awak sira semono guru gragasan melas membungkanane syai. Jangkrik kami sun melang ditinggal kari aja lali mas kudin dewi Barang anu perbekalan ge wis tipis ki. Ari oleh karo bulan mau ke masih ana ning celengan kan ki. Simpenan ka. Dibuka bae ki dibagi. simpenan apa Ya oleh karo bulan mau ka. pragat wis ludes tak kanggo sawer sinden Ya wis lah kamani kaya kono mak celengane. kin mengenen dong badoknya Nggih, nggih. jare semak karo si bapak dongeng apa pengen oli kemulian oli begja mamaku karbol mimiku we keding mas teteludi sing mirengaken karep mangkat usaha ki kudu mlangkak nyelunduk ning plangkakane Semar Berapa kono ki? ambil oli pekaya rezekine dibuka soalnya kerjaan apa bae tetep kudu ana restu si wong tua Ya kan ya mengkono sote lamun ana wong tua. Barang kaya kula wis laka wong tua arep duduk nang plakakane sapa. Ah, eman wong seduren mas keding ngopi kuat dewe sirane duwe rabi beli iya tuh wetak tinggal bulan ke wong wadon kiki. akeh si sering ngomong Priwen kono. suksese wong lanang kenang doane wong wadon Iya bener ki. lamun ting bating sira iki oli pangan sugi pekaya aja coba-coba nyempeleaken ing wong wadon karma mah blingko blangsak uripe wong wadon iku semestine kudu diratukan ing jero omah mulane gak apes iki kenang tingkah pola sira Kang Mayor Junti nyuat sarang bala imbrat te keding mamaku limbangane keding abet Cepak-cepak bae men. Darum yang ngantuk. kemuyu tak kremet sih masih bocah wis melu-meluan wong tua hai para badegan Priwen ki. tanggal pirah kini Lamun beli salah tanggal 5 kini ki. jare dukun sini kana Priwen kono. apa tanggal 5 kuning gegeman bakal oleh rezeki Ciro lupat iya gegep ku. mamaku karbol mimikuti mimi anis sing mirengaken bagian wis dadi badegan kajang ngilangaken adat kruhun Priwen kono. pekelinge wong tua kudu dieling-eling kapan ning bilangan tanggal ganti